kanggo tambah saya. Ya iya iyo, iya iya iyo. Mangga mriki ya. Kang Titi. Temenan kene dong digawe kakek. Ayo ayo. Jajal ngene. Yen liwat aku kelingan. Kubu kae biyen aku leren. Aneng cagak tebak tulisan werna abang tondo isi perawan. Yo gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen ora bakal lali. Gubuk kae tebak crita wayah wengi nganti Katrina. Aku untuk saya, ya bukan untuk kamu. ayo catetan. Catetan sajroning ati. Iya iya. Iya iya iyo. Iya iya iyo. Terkhusus kagem kanca-kanca Linmas ingkang sawegot dalanaken tugas. Muga sekedhik kangge ngurangi rasa saya bisa dadi bombong ing pikir. Iya iya iyo. Iya iya iyo. Iya ayo. Kita jiwa jiwa. Ya. Arindo. Kayak badut Google. Jenenge gubuk asmara biyen kae nanggo adum tresno tanpa bantal tanpa kloso botabote ke taman asmara. Patruk pengrusak itu protol-protol. Tukang son, able pedot nang Peter. Aja tidokan. Aja tidokan kok malah nyong dipotong lah. Bok dipotong aja tidokan yo ngerti ora iki lho. Para papa tutu kue. Aja tidokan ngerti ora lah.
catetan sajroning ati